ribu per uh. iya cantik banget nah, dendron -dendron. oh, ini jenis dendro apa katel ya <laughs> langsung gurunya <ini> gantung gurunya <laughs> <laughs> kok bepel jurat murat kok gua coba coba lalu nah, ini jenis keluarga apa apakah dia termasuk pohon kelapa jane masak awake masak traane gone tak anggrek aku di nek guruku nglalu e apik lho iki nek misalnya wis ngrembuyung akeh ngono kae terus Dikei lampu apik kali yo maksude mak, ha maksude maksude iki dadi hiasan interior lah nek dewe nenggon pot gantung terus wis rimbun banget terus dikai kembang kelap apa